Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Wangsul malih ing pawartos Jawi Hono Coroko TV, taksih kalian kula nggih Sela Oktarina. Pamirsa, mlebet sejarah wekdal menika kita badhe ngrembak bab cariyos misteri saking Candhi Pawon. Ingkang konon ngendikanipun dipun dadosaken papan panyimpenan gegaman raja ing kala rumiyin. Nah, salajengipun nggih Den Bagus badhe ngajak kita malih kagem mlampah-mlampah dugi wisata kuliner wonten tlatah Bogor. Ingkang saestu tepak sanget dipun sambangi kalih keluargi. Daharanipun Eco ugi menapa mboten nggih? Sumangga menika pawartosipun kagem panjenengan. Pamirsa, dumunung wonten antawis Candhi Borobudur lan Candhi Mendut, Candhi Pawon asring kalirwakaken saking kawigatosan wisatawan. Sanadyan Candhi Alit menika nyimpen misteri sejarah ingkang menarik sanget. Gedhong ingkang dipun kinten asalipun saking abad 8 menika nggadhahi arsitektur khas kaliyan relief ingkang nggambaraken dewa kasugihan lebet wucalan Buddha. Asma Pawon piyambak dipun kinten asalipun saking tembung pawuan ingkang artosipun papan panyimpenan. Bab menika ndadosaken teori menawi candhi ingkang dipun ginakaken kagem nyimpen bondo ingkang aos kalebet gegaman pusaka kagunganipun para raja saking dinasti Shailendra. Kintenan menika dipun kiyataken kaliyan wontenipun relief ingkang nedahaken motif gegaman sarta lorong alit wonten lebet candhi ingkang dipun kinten minangka ruang panyimpenan. Sanadyan dereng wonten bukti konkret, teori menika tansah ngrembaka. Sareng kaliyan paneliten salajengipun, kathah sejarawan ugi kagungan panemu. Mbok bilih candhi menika kagungan fungsi seremonial ingkang sesambetan kaliyan pirantos perang keraton. Pamirsa, kagem panjenengan ingkang nembe madosi papan wisata kuliner menarik, kedah nderekaken Den Bagus dhateng restoran ingkang setunggal menika nih. Awit kejawi kawontenanipun nyaman, kaliyan ing sakwingkingipun wonten redi pancar ingkang menawan. Ke sungai ugi nawiaken kathah menu daharan ingkang warna-warni lan eco-eco lho. Kintenan daharan menapa mawon nggih ingkang badhe dipun rekomendasiaken? Yuk kita dherekaken keseruanipun Den Bagus. Dijajal sik ya lur iki. Tumis genjer oncom. Bismillahirrahmanirrahim. Wangi oncome enak banget lur. Numise iki yo ora pelit bumbu. Bawang putih krasa, bawang abange krasa, pedese krasa,
Soalnya dirajangi karo lombok abang. Karo sego iki enak. Iki sambel lho, lali. Iki sambal tomat. Ono terasine. Kok koyone mangan sesundoan ngene iki ra penak ning gawe apa ngene iki jenenge sekrop sendok. Langsung tangan ae. Oh iki sing indel cumi asin iki lho. Iki ono petene poh. Seweger iki. Nah. Oh, yang ini iki lho iki. Mas Cecep dan tim ini nek nyiapne dan bagus mangan ki masak. Lho. Ceblok siji. Enak. Ono lombok utuhe. Lombok ijo iki lho, Lur. Tak tutuhi. Kono lombok ijo, lombok abang. Terus ono iki lombok cilik sing utuh ngono. Terus ana tomate. Terus bawangnya iki sing diirisi ngono lur, ora sing digerus. Dadi sik kronyes-kronyes karo petene iki masak alah. Akeh ngene iki lho senenganku iki. Iki Dek Nining iki nek gak salah ya seneng pete. Iki karo iki godhong poh-pohan iki. Poh. Gede iki poh. Mending tenan iki. Timune barang iki. Jangan enak iki tutute engko dijajal keri ya. Mangan ngene iki sakjane ning apa jenenge? Karo nyemplung ning kaline apa enak kene. Kenjare iki mau dicampur karo cumi asin sing ana petene karo sambel terasine poh. Wangine nyampur dadi siji. Enak. Lanjut Lur. Njajal iki iwak patine. Nek didelok saka penampakane iwak patine iki full rempah. Ya. Iki ana godhong jeruke. Ana godhong bawang sing diirisi gede-gede. Terus ana serai. Lombok utuh. Kemangi. Jajal ya, Lur. Dagingnya lembut, bumbune krasa sampai jero, tapi aroma yang paling kuat ning kene iki kunire lur. Iki saiki sing aku penasaran tutute lur. Iki tutut dimasak betutu. Iki aku penasaran rasane kaya piye soalnya adate iki betutu iki ya ayam to. Nah, nek gak ngono kadang ya bebek. Jajal yuk, jajal. Piye iki carane iki? Lali aku. Iki lagi tak sedot ngono tok, Lur. Bumbune krasa banget iki. Oh. Enak Lur tibake. Lagine krasa, bumbune nyuamleng. Bawang, kunyit, rempah-rempahe krasa kabeh iki. Iki wajib dicoba iki. Jajal arep duduhe ya. Wah, mending tenan.
Disedot ngene kadang wis merotol ngono lho. Terus bumbune ngresep teko daging-daging tutute. Itu enak banget iki. Iki sing dijenengne pondasi. Saiki njajal ombene ya, Lur. Mumpung saiki lagi ning Sentul ya kudu dijajal. Iki bandrek panase sik. Seruput, Lur. Oh. Neng tenggorokan langsung anget. Anglek. Iki gula arene krasa banget, Lur. Tapi ora kelegen. Wangi rempai kuat. Nah. Ya iki. Mangan pedes pedes. Wis kena angete. Saiki wayahe F kaya bos. Oh, iki isiane, Nur. Iki kaya ana agere, nongkone, alpukat, degan karo mutiara. Nah. Oh, kayane ana tapene bareng to iki. Oh, duh. Anu, nongko, Lur. Jajal. Dijajal. Iki mergo gawe santen apa? Dudu santen. Udu susu. Dadi gurih. Legi. Legine pas, Lur. Terus isiane ya wakeh. Nah, iki ijo-ijo niki sing khas kaya saka Goyobot ku lho. Udu ager-ager tapi kaya jenang ngono lho, Lur. Aku ora ero iki bahane saka apa. Tapi lembut. Enak. Ditambah karo buah-buahane iki sing suweker. Wes, Lur. Iki mergo panganane sih akeh to. Ganjare iki mau wangi oncom enak, ya toh. Ganjare sik kriuk-kriuk iki. Wangi petene, bumbune. Bawang-bawangane nyampur dadi suwedep. Iki apa nek iki? Oh. Duduhe sampe wis arep entek, Lur. Antekne dhewe iki mening. Iki dagingnya lembut. Pamirsa, senadyan kaleresan saking misteri Candhi Pawon kala wau taksih dereng dipun panggihaken ngantos sakmenika. Nanging teori menika tetep menarik kagem dipun bahas nggih. Kejawi menika arsitekturipun ugi kapirsan saestu megah. Lan temtunipun wisata kuliner di sawah kala wau ugi kagungan konsep ingkang anti mainstream. Menapa malih daharan-daharan ingkang dipun cobi kalian Den Bagus kala wau kapirsan eca-eca sanget. Pamirsa, tasih wonten setunggal informasi malih ingkang boten kawon menarik saking informasi saderengipun. Kinten-kinten menapa nggih pamirsa? Nanging saderengipun pawartos menika dados panutuping pepanggihan kita dinten menika. Sampun kesupen kagem terus mirsani kathah informasi menarik sanesipun namung ing pawartos Jawi Hana Caraka TV. Kula Sheila Oktra nyuwun pamit ngantos pinanggih malih, matur nuwun. Ocean Dream Samudra Ancol minangka salah setunggaling destinasi wisata favorit keluargi. Dumunung wonten tlatah Taman Impian Jaya Ancol, Jakarta Utara, papan menika nawiaken kathah atraksi edukatif lan ngremenaken ingkang migatosaken ing donya satwa seganten lan darat. Kados menapa nggih keramaianipun? Yuk kita mlampah-mlampah pamirsa.
jumeneng ing warsa 1970 sekawan utawi sawentawis 51 taun, destinasi menika saged dipunwastani legend lan boten badhe luntur amargi kairing ing wekdal. Ing wisata menika kita saged mirsani lan sesambetan kalian kewan ingkang wonten ing mrika. Nanging temtu kemawon menika ugi dipun uwasi kalian pelatih satwanipun. Nah, wekdal menika wahana penguin Humble ingkang gesang wonten gua utawi pesisir ing Gizeh saking tlatah Amerika Selatan Peru. Nggih, wonten wahana menika kathah penguin ingkang bebas nglangi lan amengan wonten ing wahana kaca. Nanging boten namung menika mawon, kita ugi saged maringi pakan kewan-kewan ingkang kasebat kala wau. Lan boten namung menika mawon, kita ugi saged mirsani show edukasi saking para penguin kasebat. Temtunipun menarik sanget nggih.